billahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi ajma'in amma ba'du. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim A'udzu billahi minasy syaithanir rajim Allahul ladzi khalaqakum min dhafin tsumma ja'ala min ba'di dhafin quwwatan tsumma ja'ala min ba'di quwwatin dhafaw wa syaiba yakhluqu ma yasha'u wa huwal 'alimul qadir. Shadaqallahul 'adzim. Hadratal ulama ilal kiram warasatul anbiya para kiai para bunyai lan dumateng sedaya jamaah musala al-wahab bapak-bapak ibu-ibu sedaya kemawon ingkang sanget kawula mulyakaken. Wabil khusus panjenenganipun selaku ketua takmir musala al-wahab beserta sedaya seperjuangan ingkang sanget kawula mulyakaken. Awalan saderengipun kula kalih panjenengan sedaya nglajengaken pengaosan rutin wonten saat punika. Monggo kita sareng-sareng muji syukur tadzakur dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi nglairaken ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Dene punapa kula kalih panjenengan sedaya wonten saat punika tasih asal rahmat hidayah Gusti Allah sehingga dengan limpahan rahmat lan hidayah ingkang sampun dipun paringaken dumateng kita sedaya rupane wonten saat niki Gusti Allah nadiraken dumateng kita saged kekempalan malih saged rumpul tenggu-tenggu dadi situk lungguh sembujung nek begele ayo ditekuk kali mandu-mandu yaiku tandane wis rada penggawean kula kali sampean nggih mudah-mudahan para hadirin ngantuk-ngantuk titik niki dadosaken sabab biyah kula kali sampean kabeh iso besuk dikumpulno maneh bareng-bareng kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menuju suwarginipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Para hadirin hadirat ingkang sanget kawula mulyakaken. Kawula insyaallah setiap bulan sekali hadir wonten majelis niki. Lek kula tingali musala panjenengan tambah suwe tambah barokah. Allahumma amin. Aurai kula tingali tambah bercahaya niki dudono bilih jamaah setiap dalu munajat dhateng ngersani Gusti Allah. Allahumma amin. Nggih muga-muga sing munajat wonten musala niki setiap dalu panjenengan sing munajat tahajud setiap dalu wonten dalemipun piyambak-piyambak muga-muga angsal maqamah mahmudah tempat ingkang pinuji ingkang dipun mulyakaken kalian Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Para hadirin hadirat ingkang sanget kawula mulyakaken. Tujuan Gusti Allah dadosaken kula kalih sampean kabeh. Wa ma
khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Kula kali sampean kabeh Gusti Allah damel manungsa lan jin kanggo napa para hadirin? Ternyata kanggo ibadah dhateng ngersane Gusti Allah. La ibadah kula sampean kabeh niki mboten saged sampurna lek mboten nyontoh kelakuane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La oleh nyontoh yo napa pertama kula kali sampean kabeh kudu duwe raos mahabbah. Kudu duwe rasa cinta ati kula sampean kabeh ibadah dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala liwat syariat ingkang dipun beto kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula kali sampean kabeh niki gesang niki bertahap. Gusti Allah oleh ngendika ngajeng mau, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Allahul ladzi khalaqakum min dhafin summa ja'ala min ba'di dhafin quwwatan summa ja'ala min ba'di quwwatin dhafaw wa saibah yakhluqu ma yasha wa huwal 'alimul qadir. Ayat niki para hadirin lek dikupas lek dionceki gal kedhi mengandung pitutur dumateng kula kali sampean kabeh. Allahu ta'ala Gusti Allah iku allazi khalaqakum kang nyiptakaken Allah kum ing sira kabeh. Berarti sing nyiptakno kula kali sampean kabeh niki boten sanes namung Gusti Allah. Ya boten kuwi sing nyiptakno dadosaken urip di alam dunya. Sing dadosaken wujude awake dhewe ke alam dunya nggih bapak kali ibu kula. Lamun bapak kali ibu kula mboten dulinan bengalu, mboten umum mawon, mboten damel akhire ya gak wujud rupa manungsa. Saiki pun kathah crita. Lah nek manungsa iso gawe anak apa kanca sampean? Rabi wis oleh 20 tahun kok durung duwe anak. Nggih napa menjen? Berarti sing gawe anak niku menungso napa Gusti Allah? Gusti Allah. Bahkan sampai mati pun kadang kala ya wis duwe bojo boten saged gadhah keturunan. Berarti lek ningali iki sing damel menungso niku Gusti Allah. Min dofin saking dalam keadaan lemah. Boten gadai daya kekuatan nopo-nopo kula kali sampean kabeh. Tasik rupa mani lemah kula sampean kabeh kanduwe kekuatan nopo-nopo ten mriku. Akhire Gusti Allah nyalep mani wong lanang ambek indung telure ibu disalepi kandungan kali Gusti Allah selama nggih punika ya kurang luwih 9 bulan. Kunjul 10 hari. Lewis oleh petangulan tenriku fayun fahu firru. Kulo kali sampean kabeh umur petangulan baru ditiup roh kulo sampean kabeh. Sing asale tasih mati dadi derek wonten ruhe para hadirin. Petangulo dino tasih rupa mani. Petangulo dino mane tasih rupa gete sagegeman. Petang puluh dino malih rupa daging sagegeman fa'in fa'u firru lewis oleh petangulan Gusti Allah merintah malaikat nyebul ngiseni eru sak derenge dideleke jasad kula sampean kabeh di kandungan niki para hadirin. Gusti Allah ngendika alastu bi rabbikum roh tak durunge tak dele nang jasad awakmu. Apa to awakmu ngakoni lek aku iki pangeran sira kabeh. Para kero sadar dideleki di jasad. Akhire bala nggih Gusti, kula nyakseni lek panjenengan punika pangeranku kula. Sing wajib kita taati, sing wajib kita mulyakaken,
nggih panjenengan Gusti kabeh roh ngucap kados mekaten. Baru dideleke jasad lair nang alam dunya, kadang-kadang dadi manungsa ana kalane iman, ana kalane kafir. Gitu kok boten. Lho niki lho padahal di alam roh kula bali sampeyan kabeh wis nyaksekno bilih Gusti Allah niku minangka pangeran kula sampeyan. Kabeh sing wajib disembah sampai dumekaning Pak Bali. Pun baru para hadirin 9 bulan 10 hari. Didalakan kula kali sampeyan kabeh. Summa dalami bati dopen kuatan. Akhirnya kain metu teko kandungan ibu awet dita sedopan. Dua meripat gak iso delok. Gino pembetan. Medal saking wetenge ibu kula sampean kabeh duwe mripat gak iso ndelok mergo tasih lemah mboten gadhah daya kekuatan. Napa apa dikai mboten saged ningali kalih Gusti Allah. Lamun saged ningali moro kadiri, lha wong bahaya yo kadang-kadang mari metu dasih mandegi gulune. Akhirnya melek ketam ketim. Iki apa grumbul-grumbul iki. Lho ternyata Gusti Allah nyimpen rahasia. Aib ibu ditutupi kali Gusti Allah. Akhirnya melipat wis ana wis dipasang cuma dalam keadaan dhaif, lemah mboten gadhah daya kekuatan mboten saged ningali. Gadhah kuping sing durung iso ngrungokno. Dadi kendhange kuping tadi dereng niat ngrungokno swara sing macem-macem. Gadhah tangan yo gak iso tawi-tawi. Duwe sikil gak iso mlayu ngalor ngidul. Yen apa boten dalam keadaan lemah. Summa ja'ala min ba'di dhaifin kuwatan. Akhirnya diproses kali Gusti Allah mripate atale mboten saged ningali dados awas saged ningali napa mawon eru abang eru ijo endi ireng endi putih saged semer-semerah. Niki lho minangka nikmat saking ngersani Gusti Allah. Lek dianenangen kula kali sampean kabeh ya Allah, sampean iso tutup mriki mergo sampean saged ningali dalan. Nggih napa mboten? Akhire kula kali sampean kabeh timbul rasa syukure alhamdulillah. Mripat iso awas ero endi bojo, ero endi anak, ero endi bapak, ero endi ibu. Akhire iso bedakno antarane anak kali bojo. Oh iki tanggoku akhire semer-semerah. Lamuno gak ero para adiki. Ana bojo sampean jejer ambe tanggo sampean sing digrabak nehi bojone to tanggo. Nggih napa mboten? Lho niku lho alhamdulillah dados awas mlipat kula kali sampean kabeh. Kuping saged tengen, diceluk ya krungu, saged mirengaken pengaosan. Iso ngrungokno lagu sing merdu niki alhamdulillah. Sikil asale gak iso mlaku saged playonan dinding. Kenapa mboten? Niki ndutuhno kekuasaane Gusti Allah. Summa da'ala min ba'di dhaifin kuwatan. Summa da'ala min ba'di kuwatin dhaifan. Sakise dikai kekuatan kula kali sampean kabeh ngeten niki ora terus. Sampean tingali wong sing wis tuwek-tuwek umur 90 taun. Umur 85 taun. Niki wis dijupuk malih kekuatane kali Gusti Allah. Sampean saiki sing dikai kekuatan dari Gusti Allah, ayo digawe ibadah sing temenanan dateng ngersane Gusti Allah. Sampean iso lungguh mergo dikai kekuatan kali Gusti Allah. Sampean iso ngadeg saged rukuk saged sujud mergo dikai kekuatan kali Gusti Allah. Ya Allah, gak terus kuat iki, mulai wetuwek dipundhut malih kekuatane kali Gusti Allah. Summa ja'ala min ba'di quwwatin dhaifan. Lemah maneh kula sampean kabeh. Gelem gak gelem nawe umur 95 taun. Umur 90 taun awake kudu siap sing asale sehat mulai merotoli kesehatan disuto malih kali Gusti Allah.
sing asale mlipat jelas para hadirin asale gak iso ndelok baru iso ndelok mulai wis tuwek dipundhut malih kali Gusti Allah mergo dofan malih lemah maneh kulo kali sampean kabeh gak duwe daya kekuatan napa-napa. Akhirnya siap, gelem gak gelem penyakit B bakal mlebu nang kula kali sampean kabeh lek wis tuwe. Nomor 1 penyakit mripat sing asale bunter dadi buruk. Dadi remeng-remeng ngoten ya Allah. Saiki wis jelas, ayo digawe maca Al-Qur'an. Ayo digawe maca-maca ingkang kesaenan. Ojo digawe antok. Mumpung saya jelas melipat ini, mumpung dorong ketekanan bure, leh penyakit bem lebu sing asale benter jelas dadi bu bure. Lagu pingkulo sampean kabeh kain lain tak krungu di celu yo gak semaun, akhirnya dikei tengen. Ngulewe tuwe dipundut, telinga kulo sampean kabeh rupane pendengarani. Akhirnya tadi penyakit bim lebu mana yalah saiki tadi bu di telunan bimbak bis mangan nah aku bis mangan takonin bimbak jawabannya bis mangan tak sampai mau dikolei ibu mbak sampean ya bapak tak lama semangat pimpin dulu atau mergobot di jopo kekuatane ini lho kuping ini mundur dari Gusti Allah mergo napa pancen sing asale tengen dijupuk maneh dadi bu budal ya bingung mancing lebu sing asale sampean cilik para hadirin dolen gak iso mulih nek digorong kumpling pikirane akhire pun dewasa 15 taun 20 taun jalan ge alun-alun iso mulih memang tengen pikirane nggih napa mboten. Belakang tuwek apa terus kaya ngoten boten kok kadang-kadang lek tuwek nang salat ndale iso mulihne boten saged. Mergo penyakit bek lebu nang utek kula sampean kabeh dadi bingung. Yo mbok pikirane lho diunser tambe Gusti Allah. Lah yo mulih teko Jumatan wayahe mulih ngidul ndak ngalor. Katena di bahasa ben katene mulih nak lawa meno keke dolak kok ngalon lho tak kira ngidul nak bingung para hadirin penyakit beblebu dadi bingung kula kali sampean kabeh asale lain nang alam dunya kan duwe untuk nggih napa mboten mari ngono metu dal sinto kuwat pe jangkep pe asale mangan bubur iki mangan gedang degan cengkem lamun iki lho ya enten dereng wonten untune saiki untune we kumplit ya Allah belum tuwek lho dikon tak tahu marning sanggai maca Allah macam-macam teganan ditedo sedaya mergo kuat sate 10 sunduk amblas mergo untune ku kuat. Apa terus untuk ada mekaten mboten lewet umur 25 75 85 tahun untuk sing asale kumpit bogang penyakit bim lebu dadi bogang lugur situ tengah kok ya sendeloi lawang dibuka mboten mari ngono njupuk iringane logro entek wis entek untune entek bali kan melenduk marning ya wis gak iso gawe batalan tok ngalor kidul ngalor kidul biasa sate 10 sunduk iya njen sing kumplit untuk barang wis untune entek ya sak sunduk e diklamu-klamune kepegelen dilek ngono ae wis ketok ane sawangane gak iso mangan sate langsung dilek ngono ae ya Allah balik nang barang sing empu-empu malih ulane arek bayet niku lumrahe arek bayet jenengane barang sing empu-empu jane nangis iki entuk pentil blok meneng kadidona nangis mari kulo duwe untu masuk kadipendili mangan sembarang kalir seneng mergo kuat untune
lambang barewe tuntune enteng, luwe rewel, gampang pengapesan ibu. Dan marung makna pentil menuai. Gue mbak barang marung menuai cocok. Jadi barang sing empuk em, empuk dan sampai berjalani. Iyo tak, mungkin. Niki lho para hadir, untune tadi bogang akhire entek sampe kaya arek bae. Geger asale ge kandungan niki ora nungker awake dhewe. Akhire begitu lahir iso jejeg lewe tuwa dadi penyakit B mlebu mane tadi bongkok dulu-dulu ngoten. Ya Allah tadi bongkok penyakit B mlebu tadi bongkok terus ge ngoten biasa tili ngengeng ngeprok pipis ngeprok ini apa bantan? Barang pis gede nanti kelepi roto singsel nanti kajeni pipis leren layu boleh bisi kajeni ngengeng leren boleh bisi mergo siks normal-normal ilah lari boleh bintuwek penyakit bimlebu tadi beser ini apa bantan? Boleh bintuwek itu dol krepi diumpet wedhake nek mlayu gendhiri katene gedhege tengah dalan tu projola. Nggih napa mboten? Mergo dijupuk kekuatan kali Gusti Allah. Kowe bungkuk ya kowe, bingung ya kowe, penyakit B sampun para hadirin kadang-kadang sikil kok ono abu parah. Penyakit B mlebu dadi beri be. Ini dadi abu iki sikil ecere wetu. Silakan penyakit B macam-macam medal dan meriku ampean kali kula sampean kabeh kedah paham bakal kepethuk penyakit sing gak kene ditambani nggih punika B sing terakhir dadi bom. Iya niki awake dhewe dilungkas enteni niki para hadirin. Ayo persiapan sadaringe sedo kula kali sampean kabeh. Mulane diajak kegiatan kakaden-kakaden, ayo terus dilakoni. Waya ngaji, waya sholat, waya infak, waya haji lan umroh dilakoni, waya jamian yo jamian, waya ngrasani wong yo ngrasani. Kok diterusne kok. Niki lho para hadirin. Lah oleh ke zaman akhir iki sampean tekan gak ada filter. Kudun duwe pikiran iki duwe keyakinan duwe idola sing dadi panutan. Panutan kula sampean kabeh sapa? Mboten wonten malih makhluk ingkang mulya nggih punika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kranten sampean menghadapi zaman sing kadhemekaten bingung kok. Lek nuruti omongane wong sampean bingung. Terbangan dari bis abuso. Iku iso nyemplung neraka. Sing beneran direk wong terbangan dari itu dosa. Tahlilan bid'ah. Zamane Kanjeng Nabi gak ono tahlilan. Kok melok tahlilan? Wong bid'ah itu dolalah. Dolalah itu mesti nyemplung neraka. Bingung wis. Lah lambene kok sing dikon tahlilan. Semerat lambene sampean. Iya tunggal iku mah. Lah kok sing sinto jarene bid'ah. Karena nyemplung neraka, dule sampean gak duwe patokan sing kuat menurut hadis Kanjeng Nabi, menurut dawuhe Gusti Allah di Al-Qur'an, sampean goyah ibadah gak iso tenang. Kulane setunggaling dinten para hadirin, Luqmanul Hakim niki para hadirin nate crito nang anake, anakku nggih pi. Awakmu urip di alam dunya nak kudu duwe padhangan. Kudu duwe patokan sing kudu kok ceker. Aja sampe terombang-ambing omongane wong. Mergo wong iku omongane macem-macem gak boleh gak duwe pendirian nak awakmu bakal bingung. Ngoten ta piye nak? Ayo nek gak percaya nak metu teko omah, ayo wong loro mbawa kleger. Kleger iku napa sih? Yo jaran iso re jaran rupane kaya jaran cuma cilik dhuwure wedhus niku jenenge kledhek ngoten cuma kuat kledhek niku akhire dituntun kali Luqmanul Hakim kali anake
di tengah perjalanan para hadirin ana wong teko ngarep papakan kali Luqman bin Hakim. Akhire para hadirin wong-wong padha ngomong, "La iya, wong loro iku lho kok goblok karo. Lah wong nuntun kledek kok gak ditumpaki malah dituntun. Ngono mulai gak wong bodho lah ya masa ngono." Akhire Luqman nggih piwonten apa krungu awakmu ngomong-ngomong apa wong-wong nggih kula kali sampean dibodho-bodho aja direken nek lek reken omongane wong gak duwe pendirian wis ngene enak yo awake dhewe nuntun kledek nyatane jare ibu bodho saiki aku sing numpaki nak yo sampean sing nuntun nggih bi panjenengan sing numpak kula sing nuntun dituntun para hadirin kali yugane Luqmanul Hakim numpak di gegere kledek mlaku para hadirin. Barang boten suwe para hadirin papakan kali gerombolane tiyang liwat. Ya ngomong maneh. Pancene wong tuwa gak ngerti tuweke. Enak-enak lungo ge gegere kledek di lampu anake dikokon nuntun. Wong tuwa model apa ngene iku? Salah mah maneh nak rumah nak apa nggih piye apa jarene sampean wong tuwa gak ngerti tuwa iki enak-enak meneng nggih gegere kledek dhewe nak yo saiki aku tak mudhun nak yo ganti awakmu sing numpak aku sing nuntun nggih bi akhire gantian anake Luqman sing numpak kledek Luqman minangka wong tuwane sing nuntun terus laku di tengah perjalanan papakan kali gerombolan iki menungsa ngomong yo kan wana apa kan duwe duga enak-enak menepi gegere kledek di lampu bapane sing tuwek dikon nuntun wana apa ngono iku ya Allah sing kliru mah wareh dari Luqman nak krungu nak ngebi kula menepi dhuwure gegere kledek dari anak apa kan duwe duga enak-enak menepi gegere kledek di lampu wong tuwane sing tuwek sing nuntun saiki ana apa biwen mudhuna nak ngono mudhuna akhire kok mudhunge enak yo aku sing numpaki salah awakmu sing numpaki salah ayo ditumpaki wong loro ya Allah kledek iki ditumpaki wong loro terus mlaku kepadha golongane wong dipapak kambe wong-wong iku mang ngono ya sik yo lah wong anak wis gerang kok padha gobloke kok gak duwe pri kehewanan kok gak duwe pri kemanusiaan lah wong kledek cilik kok ditumpaki wong loro anak mbek bapake padha kuclungke ayo bener napa mboten salah akhire apa nak krungu nak nggepi kula kali sampean kabeh gak duwe pri kemanusiaan wong kledek cilik kok ditumpaki wong loro wis ngene nak yo ditumpaki aku salah ditumpai awakmu salah, dituntun salah, ditumpai wong loro salah, ngene nak ayo kedek gendong wong loro ae. Wis, ditumpai yo salah. Cekel sing mburi tekelenak tenggulungen, cekel sing arep loro tak cekeli tak tenggulung. Ayo mlaku nak yo apa reaksine wong ku ndelok awake dhewe nang golok kledek. Lunga dari wong padha guyu kabeh. Wong gila liwat. Lah iya lek gak gendeng ya wong loro iki nang duwe kledek gak ditumpai malah ditenggolok. Gendeng wong loro iki dipaki. Lah yo wae ditumpai kok malah ditenggolok. Krungu nak nggih bila iya nak. Mulane urip di alam dunia iki gambarane lek nuruti omongane wong kono lha mesti yu isu-isu kok budal ngaji meneng yo meh kok ora kadang lek sampean ngreken tanggo sampean gak sido budal nggih napa mboten nggih bapak-bapak gimana tenane budal ngaji dadak nek si wedok tempat lha bodane budal ngaji meneng yo omahe kelo nembe aku lah menilai sampean tetep budal wis temen meneh gak tak keloni kira-kira budal apa mboten jamrah budal lek duwe keyakinan sampean nggih tetep budal mergo napa rintangane manungsa menuju swarga niku dirintani sarana beberapa
nggih punika penghalang-penghalang ya apa bisa awake dhewe gak iso nglakoni ibadah. Lagi neraka niku para hadirin iki wontenene neraka niki dihiasi kali kenikmatan-kenikmatan. Lek sampean kate nglakoni kebagusan dibudho kali ten mriku ya mboten niku ana. Aiki yo kangelu saiki loro ngelu tetep. Sampai lek gak duwe pendirian sampai ngelu meneng di omah yo tetep ngelu gak waras. Sampai budal ngaji yo ngelu tetep gak waras. Kira-kira milih ini menegi omah gak parah, budal ngaji ya tetep gak parah. Milih sini kira-kira. Iya, budal ngaji boleh wayai waras. Pikirannya wayai waras. Boleh pikirannya rada kongsret. Lah kok budal ngaji omah kok udah ngeluah kan. Gue menunggu-nunggu kepadu wajah aneh kosin tambah ngeluah. Iki lho para hadirin. Mulane kudu duwe prinsip kula kali sampean kabeh. Kesempatan kula kali sampean kabeh ayo diterusno rupane ibadah salate. Zikir ayo terus dikekehno wengi lan rinone, tahajute diterusno kesempatan nandur di alam dunya kapan maneh lek durung kula sampean kabeh mumpung durung sowan dhateng saking Gusti Allah. Ya Allah berbonopo awake summa ilahi turjaun kula sampean kabeh bakal dibalekno dhateng kersane Gusti Allah. Lah pungkasan kula sampean kabeh niki para hadirin namung kali pungkasan suul khotimah kali pungkasan husnul khotimah. Begitu nyawa ditarik kali malaikat Izrail ana kalane iso ngucap la ilaha illallah. Ana kalane mboten sempat eling zikir dhateng kersane Gusti Allah. Niki sampean golek dalane. Merga napa kula kali sampean kabeh tergantung kulinane. Lek akeh dipikire Allah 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 suatu saat sampean dipundhut nyawane kali malaikat Izrail tetep eling nyebut asmane Gusti enak Allah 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 dipundhut kali Gusti Allah insya Allah pungkasan iki sing dikekno nang kula sampean kabeh Allahumma amin. Ana kalane dipungkasi elek akhire sehingga awal dhewe gak sadar pas enak-enak lakoni maksiat kadang-kadang dipungkasi kali Gusti Allah ajale dijemput kali malaikat Izrail dalam keadaan nglakoni maksiat ampun ngantos-ngantos mekaten mergo napa para hadirin kelakuan maksiat sing wis dilakoni saben dina biasane pada waktu dicabut nyawa ya dalam keadaan maksiat. Mulane ayo awake berusaha. Ya apa bisane ibadah kula sampean kabeh terus sampai mati oleh pungkasan husnul khotimah. Allahumma amin. Ya terus dilakoni urip kula sampean kabeh. Ya Allah, Nabi Musa niku nate dialog kali Gusti Allah. Oleh dialog ya napa Nabi Musa ilahi do Gusti panjenengan damel makhluk rupa manungsa sadurunge ngelak sampean siapi sumber-sumberan banyu sadurunge manungsa sakit niki wis sampean siapi tombo sadurunge manungsa niku lapar wis sampean sukani rejeki macem-macem sampean duduno welas asihe rahman rahime dhateng makhluk panjenengan napa Gusti besok wonten neraka kok manungsa sampai lebetaken neraka. Nabi Musa protes dhateng ngersane Gusti Allah. Akhire Nabi Musa oleh ilham saking ngersane Gusti Allah Musa nandura perkara awak Musa. Akhire Nabi Musa nandur pari para hadirin. Nandur pari ibarat kula kali sampean kabeh urip di alam dunya awake dhewe tandurane Gusti Allah. Nandur pari lapar ini ku asalnya datang setunggal lasik rupa ini kalau benih puritan ini datang setunggal lagu lo sampein kabeh di konten asalnya datang setunggal konten alam perlu urip di alam dunia ini namun si nol si ji nurut
asale nol, mula kali sampean kape nol, gak ono wujude, tasik rupa mani deret wujud rupa menungso. Akhire dadi siji, dilairno nang alam dunya rupa Nabi Adam, diciptakno kali Gusti Allah wonten swarga ijen Nabi Adam berarti angka siji. Sampeyan urip ijen tasik jompo berarti tasik setunggal. Akhire dadi angka loro. Duwe gandengan rupa bojo sing wedok duwe wong lanang sing lanang duwe wong wedok wong wedok dadi wong loro alajan meteng duwe anak dadi telu wis duwe anak dadi angka telu menawi telu niki mboten saged munggah pun dijogo male dadi tunggal anak ilang dadi wong tuwa maneh loro ana kalane bapak sing ilang yo ilang nanti. Maksudnya ini pecah balik wong loro maneh engko sinto ilang gandengane anak ilang dadi urip ijen mah malih akhire sowan pisan ngersane Gusti Allah nol malih kula sampean kabeh boten wujud di alam dunya akhire pun nandur pari Nabi Musa begitu nandur para hadirin ana suketi dicabuti mergo urip di alam dunya niki para hadirin macem namung ono sing api, ono sing elek, ono malaikat, ono iblis, niki gandenganane impun. Dadi lek tenriku ono suket dicabuti insya Allah sandurane saged sae. Ngoten nggih? Sing tani-tani kan akhire tenriku diancemno pun ditandur kali Nabi Musa, begitu wonten penyakit teko disemproti, walang sakite ilang. Ana ulere disemprot maneh, ulere tek kang nganggo tandur-tanduran. Urip kula sampean kabeh ngoten mboten luput saking cobaan, saking ngersani Gusti Allah. Ya apa bisane urip di alam dunya kang lakoni kebagusan, setan ngudoki wonten ngarep mburi, kula kali sampean kabeh dirubung kali setan. Dari setan nek budal ngaji apa aja nggih omah teneng-teneng anak mumpung prei ibadah nyambut gawe gak perlu anak bojo cari ini setan lek sampean nuruti berarti suket cukul di pinggirin pari dijarno lek sampean gak reken kesempatan kapan maneh engko mari ngaji wong ngajine sak jam tok nggih napa mboten engko iso gembul anak gembul bojo gak dituruti omongan kader mekaten bisikane setan gak dituruti akhire sukete dijarno pun berhasil ngakoni ibadah rupane ngaji terus wonten mawon gangguan niku wonten mawon sampai merangi dhewe-dhewe akhire pun diramut kali Nabi Musa panen pahine dienen-dieneni kula kali sampean kabeh ngoten uripe alam dunya cuma saat bakal dieneni kali malaikat Israil ya Allah hadirin kakro sedulur pian saya kalau dulu tadi ame tambah umur tadi itu tuwe untungnya tadi kan panjai di situ tuwe nanti mana pak ane waktu tuwe di lingkar jadi kunci neni tak lima malaikat Israil lu oleh neni sakar pi malaikat Israil ono kalani sampai nandur pari wis kentean jagane digawe mangan lu kentean kakang teni panen kabeh diculik dising ya. Ati karo anekone diculi. Mboten dinteni kabeh diculi sing tuwa-tuwa mergo bekale nendro sampun telah dicukup rekono sing kene dikarepno. Usia kula sampean kabeh ngoten. Ati ayu awet di oh ternyata urip di alam dunya suatu saat bakal dipundhut kali Gusti Allah. Ana kalane ijen-ijen, ana kalane rombong-rombongan. Enak-enak budal nang wali songo bisa nusep nang jurang akhirnya mati rombongan niku jenenge dimeneni sarana bareng lho niki saderenge dimeneni para hadirin biasae pari niku wonten sing gejejer ngadeg wonten nika mergo meneh mereng ya dadi kanu isine kabuk ana sing menteng diklu ngeten ngeterake goyang-goyang la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah umur suwi tak limo tetep la ilaha illallah la ilaha
ilallah kok dieneni mah mah yai men mentek melewe dieneni Gusti Allah gak delokan meniku baiku wonge api utawa elek dieneni kabeh mbek malaikat Izrail sing sembahyang yo mati sing gak sembahyang yo mati sing jahat mati sing api mati sing ganteng mati sing elek podo mati ning aja mentang-mentang aku dadi dokter penggawane nyuntiki wong gak mati lawa kadang-kadang sing disuntik marah sing nyuntik mati lha iki dineni tetep dineni loro ati akhire pun dineni sedaya ten mriku diiles-iles ambek Nabi Musa lha wong biyen diiles-iles nek saiki ana gredeg ya ade biyen diiles-iles ngeten lho rek piye alam dunya yo kamu enak yo an kadang ambek tangga yo dipisui tangga kadang gak salah gak apa ambek tangga yo gak diwaku nggih napa mboten iki sapa enak-enak malam lengos ya iki lho rek piye alam dunya kok ade diiles-iles ngoten kali Nabi Musa akhirnya pun merokati rupa pari, rupa gabah, dan niku diinteri. Jadi diinteri, ditempeng, dan di umur, umur, dan ambil ibu-ibu, adik wongi, lalu bokongi gede, dan ya umur, umur, karena waktu setiap itu, kok ini gelani deh, hokongi, hokongi, diinteri. Orang di alam dunia, ngingetin, mari dipateni, besok dikisah, kawai dewi, diinteri di sini gabuk di telek sing mentek di adek langsi kali Nabi Musa alaihi salam kalau kali sampai kabeul diproses dikisap endi lakon bagusnya di telek ke piringan sing tengen endi kelakuannya sing elek telek piringan sing iwo iku jenenge dipilih dikisap kali Nabi Musa akhirnya pun sing gabuk di telek ke pinggir embong disok ibensin di obong-obong maka di obong-obong Nabi Musa ditangleti kali Gusti Allah ya apa saya kabarin nandurin beren sampun kuting sampun beren lagi kalau aku mau obong dari Gusti Allah gue kuting pembuatan-buatan kebagusan kebagusan ini ku gabung gak ada isi di sini dari Gusti Allah aku yang menurusan asli ini aku yang gak mentolong obong di neraka nang kawulaku gak mentolong lah berhubung di kono gak ada kebagusan nih waya sholat malah maksiat waya zikir malah lali nang kersane Gusti Allah waya poso malah lakoni dosa gak ada kebagusan nih gak tau nyebut asmane Gusti Allah gak tau ucap kalimat la ilaha illallah akhirnya tak obong ya kaya awakmu itu main ngobong pari sing sekirane gak ada biji-biji ini sing mendek pada iklan sih kok deleki lumbu lah ngono sing Musa ngerti aku ya ngono kawula ku sing amale bagus sing ahli sholat ahli infak ahli sodako bahkan haji lan umroh ditindak no mergo sing urip di alam dunya biculek wis mati bakal tak undang nonang suar suargo Allahumma ini perjalanan urip kula kali sampai kabeh nopo terus sampai di urip di alam dunya mboten mulai wis mati baru sampai ngunduh kebagusan lek nandur bagus bakal oleh kenikmatan keselamatan wonten alam kubur Allahumma amin lek nandur elek di alam dunya di alam kubur ya sangsara kula nitan mriku ya Allah kula kali sampean kabeh disiamno siksa macam telu dan kuburan kang sapa wong sing nyembrangan waktu nisa salat ya Allah sing pertama kuburan kula sampean kabeh bakal disempitno kangge Gusti Allah. Kuburane sempit akhirnya dicemet. Manjen iki dicemet di kuburan korohan akhirnya pating blesat ten mriku rohone pating blesat. Sambar-sambar panas, panas, panas. Tolong, tolong, tolong ngombe, ngombe, ngombe. Alhamdulillah. Lagi seger pagi. Oke, mantap.
akhirnya pun panas-panas sambat-sambat nangersane Gusti Allah mergo kerongkongane dicepet ambe bumi, bumi sing kulon gesek nang wetan, bumi sing wetan gesek kulon, dicepet rogone mayit pating belesat padha mretel mreteli. Iki lho kanggo wong sing nyembrana ro waktu nesa salat waktune diundur-undur. Wae sholat asar wis teko nutupno ndelok film India. Gak mentah-mentah soalnya denger-denger di ngarepe TV, lek wis kate maghrib kain adus sembahyang asar. Si kae assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi. Allahu akbar, Allahu akbar. Waktu maghrib teko. Ana wong sing model kaya ngoten? Ya. Mulai mati bakal dicepit kali bumi ngoten. Nomor loro para hadirin, kuburane dirupakno abang rupa geni mawa kanggo ngobong pengilan rina diwalak-walik terus diobong ngoten para hadirin. Ya Allah ila iwak gurami diobong pretek-pretek gosong gigi diwalik dikei-kei tapi obor pretek-pretek diwalik iku ngono iwak gurami lo ini menungso jadatnya menungso di kuburan diobong isor geni dukur geni terus sambat nangkali Gusti Allah panas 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 ngombe ya Allah sambat sambat terus diobong di kuburan kanggo sapa wong sing nyembrang ana waktu nesa salat wisulum assalatu khairum minan naum salat iku luwe apik daripada turu dadane sampean krimis-krimis udane silir-silir greme campur angin silir-silir adem enak-enak petakolan ambek bumi arek-arek dadane rubu assalatu khairum minan minan naum kira-kira sampe nyelakno sholat subuh apa terus kelon? Ya, terus no gak apa-apa, terus no kelon gak apa-apa mulai setengah enam kait sembahyang subuh ya iku jangile mati bakal diobong ke kubur kuburan alhamdulillah ya Allah diobong ke alhamdulillah ya Allah diobong ke alhamdulillah sing nomor telu nggih kuburan kanggo wong sing nyembrangana salat. Nggih punika kuburane kebekula. Siap nyakot lamun mayit wis teko. Ya Allah, begitu mayit diterek nggih kuburan, langsung ditutup lemah dadi santapan itu. Ya Allah, kula rebutan mboten sampe gawe pesta di kuburan. Dicakot kula situ, mari kula situ nih, kandi situ nih, gantian terus katon mengkaten sampe dina kiamat. Nangis nangisane Gusti Allah, basa sedulur awake selama 70 tahun tasih basa. Sacakotan to kula lho, 70 tahun merotoni jasate mayit. Boso saking nemen iku pase kula. Kulane ayu dulur, nyambut gawe yo nyambut gawe yo. Lek wis wayahe salat ayu diselak-selakno. Sapa sing larang nyambut gawe? Wong iku ngono ibadah kanggo ngingoni anak bojo. Akan tetapi lek wis krungu panggilan salat ayala salat, sampe sing nyambut gawe sing meneng ing sawah tinggalen pacule, ayo lakon iso dolan. Kadang-kadang si panen pari nang sawah, mari asar enak-enak ayu terlingkup rumah ayalah sholat baik enak-enak ayu bakano diterus nong neni pari ini sampai mulai maghrib durung sembahyang kan asar kai sembahyang asar waktu maghrib teko budal maka belum budal ngahit barang wis rumah ayalah sholat buku gelangsi kali harit ngerino wedun ngerino sapi kan reken sembayangi di sini wedus wedus mana kau sih mau dengar ini kau sih udah baiklah mumpung kesempatan urip di alam dunia kula kali sampean kabeh ayo ibadah ditoto dateng ngersani Gusti
Gusti Allah. Sholat ayo dikatekno, ojo sampai di sembranano. Sopo eruh kula sampean kabeh hidup wonten alam kubur bakal dicepit kali bumi di obong di alam kubur bakal digawe santapan kula ing jero kubur. Sopo eruh mergo sampean nyembranano waktu nisa sholat. Nek sampean lak mboten nggih. Alhamdulillah mboten. Kadang-kadang ya Allah ngeramu pedus itu lho sampai lali sembahyang lho bisa sing seneng manuk ya ya Allah tangi turu manuk dipetek saking senenge mah manuk dene gak rokokan gak apa-apa sing penting iso ngumpul bedane mah manuk ngira apa badan gak apa-apa seneng manuk akan tetapi waya salat tetep salat kadang-kadang kebuat tuh semangat seneng manuk tani turu disemprot-semprot manuk sampai lali nang manuke dhewe ya Allah silakan awake dhewe nyambut gawe pokoke gak lali ibadah silakan ngedhep TV pokoke waya salat-salat waya tilung silakan akan tetapi lek waya salat subuh ayo disempat-sempat nglakoni salat subuh niki lho perjalanan urip kula kali sampean kabeh. Golek wit urip di alam dunia sementara, alam kubur luwe gawa mergo sampe ngenteni dina kiamat. Lah nek dina kiamat 100 tahun yang akan datang, sampe ngenteni dina kiamat di kuburan suwe 100 tahun. Iku lek 100 tahun, lah nek 1000 tahun kae teko dina kiamat, luwang-luwang sampean ngenteni di alam kubur. Iya lek oleh nikmat. Ale oleh siksa, kate njur tulung sapa sampean nek gak nggawa amale dhewe-dhewe. Ya Allah, kubur Gusti, kula sampean uripno nang dunya mati. Mboten suwe-suwe Gusti kula tak lakoni salat rong rakaat mawon Gusti. Akan tetapi wis gak dikeki ambe Gusti Allah mergo wis nasib. Biar dikeki umur dawa di alam dunya kok gawe apa sehingga saiki mati kepingin urip lakoni salat rong rakaat. Rokaat, Gusti sampai urip no Gusti kula tak sedako Gusti biyen urip dalam dunya suwi gak tau kok gawe apa dunyamu kok lumpur-lumpur tok kok gawe sedako gak digawe infak saiki mati kepingin urip maneh kepingin sedako ternyata wis tak dituruti ninggale Gusti Allah. Ngene kali kubur ya Allah rumah dhewe ngaji kepingin melok Gusti sampean bisa ngaken Gusti kula tak derek-derek ngaji sak jam awan Gusti kabeh kepingin urip maneh kepingin melok ngaji akan tetapi wis gak dikeki umur tambahan kali Gusti Allah mergo tentu kok wis aku kerasan rupane wis aku kerasan enak iki kuburan iku enak sekulane kerasan bahasa sampai dari mati-mati ke bawah ya nanti mulai menurut sampean bahkan mereka tuh merasakan negeri gue oleh tempat yang pernah pokoknya kan mulai mah mana sih mulai namu ngeroi mawon pungkasan yang terakhir dia pun iku akhirat begitu sampai wonten akhirat ini sih nanggung sampean dewi sampai nang suwargo iso enang suwargo yo nang gune saat ini. Pokoknya kewajiban dilakoni, sunat dilakoni, perkara maksiat didoi. Insya Allah bakal oleh kenikmatan ingkang abadi rupane suwardane Gusti Allah. Sampai lek kamu usaha saat ini besok di akhirat ujunge wong nang suwarga dene nang neraka kepanasan ten mriku njaluk tulung sapa awake dhewe gak ana sing kene dijaluk tulung kejaba Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Besok di kiamat ini para hadir Nabi Adam diiling kali Gusti Allah. Adam tanya, nggih Gusti, wonten napa Gusti? Jupuken kawula ku hamba-hambaku yo anak turunmu Adam, jupuken lumpuhno pinggir-pinggirno, iki bagian nang swarga, iki bagian nang neraka. Nabi Adam tanggung Gusti sing bagian nang swarga pinten, sing nang neraka pinten. Dari Gusti Allah Adam. Setiap umat Muhammad yo anak turunmu iku ana 1000 Adam jupuken sitok langsung nang swarga sing 999 cemplungno neraka. Ya Allah, keputusan sak monten itu lho, oh, masyaallah.
Allah mulai zaman Nabi Adam sampai akhir hayat kula sampai Nabi Yusuf dino kiamat lulu dadi situ. Ternyata sing nang swarga situ sing sangang atus sangang puluh sanga gelem gak gelem kudu brungul dhisik. Ya lek brungul dipangan gak apa-apa. Iki neraka para hadirin. Mulane ayo sing ati-ati. Akhire Kanjeng Nabi ngendika, umatku besok ke akhirat telebu sing mlebu swarga gak ati dihisab akeh 70.000 umat. Jadi petung puluh ewu umat Nabi Muhammad nang suwargo langsung boten nate mampir nang neraka. Muga-muga termasuk siji saking 999 termasuk kula sampeyan kabeh. Allahumma amin. Lagi dipilihkan boten nate ya Allah. Ternyata awake dhewe lu aku wis sampeyan kira-kira bagian sing endi? Sing siji utawa sing 999 padha karone. Tapi lelak terpeh jangan sampai koyo-koyo ya tak terong kok doang ini koyo-koyo siji saking sangat tuh saking bulu sok toko ahli sebargo alhamdulillah ya Allah akhirnya terminggu terakhir para hadirin Nabi Ibrahim yang mau dicari tolong gak bisa nulungi Nabi Musa gak bisa nulungi Nabi Isa gak bisa nulungi Nabi Adam ngekei kabar Muhammad umatmu digawa malaikat kate nang neraka Muhammad kate digawa nang neraka akhire para hadirin Nabi Muhammad nututi para hadirin barang ditututi mandek sik dari Kanjeng Nabi akhire malaikat ngendika Muhammad la yasuna amarallahu wa yaqaluna mayu eh Muhammad awakmu mosok karo aku wong sing gak tau maksiat gak tau duraka nang Gusti Allah aku diperintah kok nyeret umatku nang neraka jahat jahanam wis ngene ayo dibalekno nang timbangan nang pengadilane Gusti Allah jare Gusti Allah turutono malaikat Muhammad karepe apa turutono akhire ditetok hadirin dibelani kali Kanjeng Nabi diadili wonten ngersane Gusti Allah amal sholat ditimbang posone infake sedakone dijare piringan tenan dosa-dosane tau nyelaku wong tau ilono wong tau ngrasani wong tau ngrasani wong sing teko lak gak tau rasane alhamdulillah bali ono lagi diulu mboten ya telu papat ya limon enam ya Allah agi lo jare ni malaikat karo dhewe Muhammad yo timbangane amal sing elek luwe akeh daripada sing apik kulane do nyalano aku Muhammad aku sadermo perintah Gusti Allah digawa nang neraka jahanam anggere kanthi Nabi rogo-rogo sak para hadirin nggih santai opo ya rogo-rogo sak ketono lempiran putih kados perak para ana tulisane nggih punika kuning kaya dening emas 40 utawa 24 karat dan beliau diteleki timbangan para hadirin amal sing saene dikei kertas kali Kanjeng Nabi akhire amal apike dados abot sing elek dadi enteng akhire wurung umat iku mlebet nang neraka mergo napa gara-gara sing dideleke timbangan amal sing sae kali Kanjeng Nabi lho kira antep berarti wong iki kasih do nyemplung neraka akhire diparani kali tiyang ya panjenengan iku sinten kok saged nyukani lampiran kertas putih dideleke timbangan iku napa lampiran napa akhire para hadirin Kanjeng Nabi ngendika ya iki olehmu maca selawat di alam dunia sampai dino iki tak simpen tak reksa kanggo nulungi awakmu mergo awakmu seneng maca selawat akhire tenengku selamat mergo oleh syafaate Kanjeng Nabi ya Allah lek ningali kabeh mekaten awake dhewe di samping salat di samping poso infak sedekah bahkan haji lan umrah aja lali maca selawat saben dino dipun aturaken dumateng Rasul Allah. Insya Allah besok dino kiamat bakal dibelani kali Kanjeng Nabi yo iku sing jenenge syafaati
kali Kanjeng Nabi. Para hadirin hadirat ingkang sanget kula muliaaken, nggih semanten napa ingkang kawula aturaken. Mudah-mudahan betul manfaat urang kula khususih umume dumateng panjenengan sedaya. Muga-muga anak turun kula sampeyan kabeh ditata kali Gusti Allah, ditetepno iman islami kali Gusti Allah, sehingga dipunasi kali pungkasan Gus Thank you.